Akbar tetap jaga kesehatan ya Mas Akbar. Ya ampun, Mas Akbar makin ganteng sekali sih Mas Akbar. Ini kan juga semakin manis. Ya ampun, di sini tuh ada anak yang panas soalnya. Oh, anak yang panas. Anak yang panas, kita panas-panasin aja. Oh iya. Dia itu pernah suka sama aku soalnya. Oh itu yang Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya. tapi bukti nyata. Oh, iya. Loh. Hong ilahing sekaring buwana langgeng Kakang Guna Resi Narada Welut wisa banteng wareng kawula wonten punapi Adi Guru Kakang pramila jengandika Kakang Resi Guna Narada kula piji mangayun awit nedya kula kanthi wawan pirembakan ingkang magepokan kaliyan kahanan ing kahyangan jonggring saelaka ing rikalenggahan sakmangke kahyangan Suralaya nedeng ketaman gara-gara kagiri-giri mubal endute si Blegedaba ngakak kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya goreh rongeh para Hapsara miwah Hapsari. Kakang miturut gagasanipun Kakang Narada suwasana ingkang animbrung kayangan Suralaya ing dinten sakmangke kadaya saking punapa Kakang? Pragenjang Pak Pong Buk bolong waru doyong tinegor uwong selere gence buntute aclekater. Adi Guru mugi kawuningan kahyangan Suralaya sakmangke ketaman ruhara inggih awet kadaya saking kalih perkawis. Adi Guru kalih perkawis Kakang inggih. Lajeng kalih perkawis kala wau punapa kemawon Kakang Narada? Setunggal kayangan Suralaya ketaman gara-gara inggih awet kadaya saking Brahmana cacah kalih ingkang sakmangke ngamuk punggung Suratamtaha mapan wonten ing kayangan Suralaya. Brahmana kala wau apeparap Begawan Kaneka Sabda lan Begawan Jayeng Sabda. Kalih Brahmana kala wau gugat marang para Jawata karana nyuwun margining pati utawi nyuwun kasampurnaning pejah. Inggih Kakang. Lah dene sebab ingkang angka kalih kayangan Suralaya saged ketaman ruhara dipun sababaken kaliyan titah pujangkara ingkang sakmangke wanter anggenya nglampahi tapa brata mapan wonten ing sumur Jalatunda. Titah pujangkara kala wau nuwun inggih pun Bambang Wisanggeni kang sarta Bambang Prabakusuma. Si Wisanggeni dalasi Prabakusuma wantun nindakaken tapa brata inggih awet mrihatosaken kahanan ing nagari Ngamarta ingkang sakmangke nedeng katrajang pagebluk mayangkara awising boga kalawan wastra. Para Pandhawa nampi wangsit saking Gusti. Mbok bilih negara Ngamarta saged pulih lan kalih saking prahara lan memala
menawi anak Janaka ingkang patutan kalian midodari saged dedaupan kalian wanodya utawi wanita ingkang mijil saking negari Widarbaruci putranipun putri Prabu Darmanadewa ingkang asesilih Dewi Purbawati lan Dewi Probosari. Awit Dewi Purbawati lan Dewi Probosari kala wau putri ingkang dados prasimbol utawi pralambang wahyuning kamulyan miwah wahyuning katentreman. Tah kamangka anak Janaka ingkang patutan kalian widodari menika namung kalih, siji Wisanggeni, loro Prabakusuma. Si Wisanggeni anak Janaka kalian si Dresanala, si Prabakusuma anakipun Raden Janaka kalian Dewi Supraba. Pramila kalih satriya kala ngantos wanter anggenipun mangsah semedi. Sedyaning kayun namung nedya nyuwun kalian para Jawata supados gangsaraken utawi gampelaken lekasipun anggenipun kepengin dedaupan kalian kembang Widarbaruci nuwun inggih Dewi Purbawati lan Dewi Probosari. Ing pengajap negara Ngamarta saged paluya jati temah nirmala. Inggih awit kalih sabab kala wau Adi Guru. Siji pangamuking Brahmana, loro wantring Tapa Brata si Wisanggeni lan Prabakusuma. Kalih perkawis punika ingkang mahanani surem kawibawanipun para Jawata satemak sak mangke kayangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri Adi Guru. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon leregen canging alis arisang maweh gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik saking tias balewur lumare sakehandrung ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Kakang Guna Resi Narada Kakang kados pundi Adi Guru? Badya kados pundi? Badya kados pundi babakan Begawan Kaneka Sabda lan Begawan Jayeng Sabda ingkang nyuwun pejah kala wau panjenengan ulun boten badhe ngabulaken pamintanipun Kakang. Makaten Adi Guru, lakar kaluhuran Kakang. Awit menapa? Awit Begawan Kaneka Sabda sarta Begawan Jayeng Sabda pancen dereng titi wancinipun dumugining pejah. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima bondo donya. Punika boten wonten astanipun para Jawata nanging muhung kaasta wonten purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Menawi Begawan Kaneka Sabda lan Begawan Jayeng Sabda tetep adreng lan kenceng ingkang dados lekasipun kepengin nyuwun dalaning pati, maknanipun kalih Brahmana kala wau wantun nyahak adiling kodrat
lan nerak jangkaning jagat. Inggih Adi Guru, inggih. Pranyata leres dawuh pangandika Paduka Adi Guru. Lajeng babakan si Wisanggeni dalah si Prabakusuma ingkang nyuwun senjata pitulungan supados para dewa mbantu ndhaupaken kalian putri ing negari Widarba Ruci. Punika kados pundi Purba Wasesa Paduka Adi Guru? Kakang Narada kados pundi? Rikalenggahan sakmangke ugi kula utus Kakang Narada tumurun wonten ing sumur Jalatundha merepeki marang unggiyane Bambang Wisanggeni lan Bambang Prabakusuma ingkang sakmangke ndawek mangsah teteki Ayoga Brata. Inggih, lajeng kula aturi Kakang Narada paring dawuh dumateng si Wisanggeni dalah si Prabakusuma para Jawata badhe ngabulaken pamintanipun nanging wonten syarat-sarananipun. Nuwun inggih menika si Wisanggeni dalah si Prabakusuma kedah saged ngasoraken kridanipun Begawan Kaneka Sabda lan Begawan Jayeng Sabda ingkang sakmangke dados klilip mungguing kahyangan Suralaya. Makaten Adi Guru. Inggih Kakang. Para dewa badhe minangkani pamintanipun satra kekalih ingkang kepengin dhaup kalian putri Widarba Ruci nuwun inggih Dewi Purbawati dalah si Prabasari menawi si Wisanggeni dalah si Prabakusuma saged nyingkiraken reretuning kahyangan ingkang kasarira Brahmana cacah kalih kala wau. Menawi Brahmana cacah kalih kala wau saged sumingkir lan Bambang Wisanggeni dalah Bambang Prabakusuma saged dhaup kalian putri Widarba Ruci ingkang pranyata putri kala wau dados pralambang wahyuning kamulyan lan wahyuning katentreman. Kula kinten pedhot peteng ingkang anggameng wonten ing negari Ngamarta enggala saged sumisih Kakang Gunaresi Narada. Dewa-dewa sugata marang sureng prang ngudani arum ngendanu ing awiyat Narada ngebalani nuwun inggih Adi Guru. Trawaca dawuh pangandika Paduka ingkang ngraka badhe nyuwun pamit arsa tumedhak wonten ing sumur Jalatundha nedya amarpeki anak Janaka nuwun inggih si Wisanggeni dalasan si Prabakusuma ingkang pranyata jinejer dados satriyaning tanah Jawa. Nuwun inggih Kakang. Mugi-mugi kanthi tandang kridanipun anak Janaka ingkang patutan kelawan widodari saged amrunah satrumurka. Nuwun inggih si Kaneka Sabda kalian si Jayeng Sabda. Nuwun inggih dateng sendika mangestoaken dawuh kang ora pamit padhal pasilan wedhak mring sumur Jalatundha. Adi Guru.
Antya ingkang winuwus, antya ingkang winuwus ingkang mapan wonten ing negari Traju Tresna. Negari Traju Tresna. Nora kaya warangka pepatih. Warangka pepatih Traju Tresna nenggih patih Pancatnyana. Solae patih Pancatnyana kekitrang kadya hamli wis nyampar banyu.
mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru kongso tetakaya putula wara panjriting turang gesti menyemang duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja lelayu sehabit Arja manik sejatining alam ingkang tinuding ing jagat paman patih pancat nyono paman kula wonten dawuh anak angger Bumanara Kasura amiji ingkang pamaning kepatihan kula pun pancat nyono adoh ndak awit cerak-cerak saya ndak araketake muga yen ora ana babagan ingkang bakal rinumpaka kalian jengandika paman patih pancat nyono sumangga nggih sumangga kula aturi ambabar dawuh menawi wonten reruwet mbok menawi ingkang paman saged angudari menawi wonten pepeteng mbok menawi paman pancat nyono inggih saged tumut-tumut amadangaken ingkang paman pancat nyono nedya ngangklungaken jangga anilingaken karna nenggara mentahing sabda-sabda pangandikanipun anak angger Bumanara Kasura paman kula wonten dawuh ripalungguhan iki paman ripalungguhan iki ora ana sing tak impi siang pantaraning ratri nganti tekan jroning ati ora ana sing tak gonta kanthi cetha tekan jroning nala ora ana sing tak gagas kanthi kandas kanthi tekan tulusing tias kejaba mung wangsiting para dewa wangsiting jawata ingkang dak tampa lumantar pangimpen paman lajeng paduka anak angger Bumanara Kasura ngimpi menapa paduka anak Prabu Bumanara Kasura nyupena menapa wangsiting para dewa ingkang sun tampa lumantar pangimpen ngandharake Prabu Bumanara Kasura bakal lestari Anyakrawati ambau denda anggone dadi ratu mapan ana ing negara Traju Trisna Kalamunta Prabu Bumanara Kasura bisa dedaupan kalian wujuding wanodya ingkang minangka dadi pralambang wahyuning kamulyan lan wahyuning katentreman wut ladialah lalajeng putri kala wau saking pundi lan sinten wewanginipun nggih wanita wingking saking negari Widarba Ruci atmajanipun Prabu Darmana Dewa ingkang awewangi Dewi Purbawati dalasan Dewi Prabasari wadon Bumanara Kasura saged ndhawuh putri kekalih kala wau Prabu Bama bakal saya kuncara anggenipun dadi ratu kang kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya mboten ngemungaken mekaten kemawon paman waton Bama saged dhawuh kalian wanita ingkang dados lambanging kanugrahan kala wau bakal awet anggen kula dadi ratu kesugiane Prabu Bama bakal awet nganti tedhak 7 turun 7 babaring tumuwa paman raja kontap utamaning katong
denira karatating budaya ngenaki yasing tasih kang samya lebda ing kayun nalendra mbek maratotama bebisik Sri Palgonadi parang gelung prajanira mangkono ta sira Prabu abdiku sing tak tresnani Togog Teja Mantri wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Ndara Ratu Gusti kula Prabu Bumana Rakasura amiji ingkang abdi kula pun Togog Teja Mantri apa dene kowe mbilang Sarawita Wonten dawuh juragan. aku tak takon karo kowe ya abdiku kekarone kang dak tresnani Mara Gage Wangsulana sing jujur, Wangsulana sing blaka suta blak kutang terus terang. Upama aku rabi menehno kira-kira pantes ndak, Gok? Nuwun. Upama aku wayu ngono patut apa ndak, Gok? Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa sinuwun. Babagan apa? Monggo paduka sinuwun Prabu Bumana Rakasura menika sampun lenggah dampar kedaton ing negari Traju Trisna. Sinisian garwa Prameswari lenggih Kanjeng Ratu Aknyanawati. Kekiranganipun Gusti Ayu niku napa? Kekiranganipun Gusti Ayu Aknyanawati niku napa? Ewadene paduka sinuwun badhe palakrama malih, badhe rabi malih. Nyun sewu kang abdi pun Togog Teja Mantri mboten sarujuk kula mboten mathuk. Ning kula iki ora kena botsih, kudu ngerti sebab musababipun napa dene paduka sinuwun Bama niku kok kepengin palakrama malih menika kanthi alasan menapa Togog niku ora kena botsih, kudu ngerti alesane. Yen pendapate belong piye? Pendapat napa? Nek aku rabine nok mathuk apa ora? Masuk. Nggih, Bos. Sampeyan dadi ratu kudu rabi melih. Wong sugih kok wong kondang kok. Masak bojo nggur siji, operator sound system rabi ping loro. Operator sound rabi ping loro kok ratu rabi pisan. Apa emane-mane sunat kok. Wah, ratu mbok padane operator. Lah mbok menawa. Wis meneng oleh dhisik. Marmane panjenengan ingsun duwe gegayuhan bakal palakrama maneh awit wangsiting dewa kang tak tampa. Bakal lestari anggonku lenggah dampar keprabon ing negara Traju Trisna. Traju Trisna bakale dadi negara sing ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Kalamunta aku sembodo garwa wanita saka negara Widarba Ruci putra putrine Sang Prabu Darmanadewa ingkang awawangi Dewi Purbawati dalasan Dewi Probosari. Wangsiting Bathara kang tak tampa wanudya sakloron kuwi mau tata gelar lair mung wujuding manudya. Ning sejatine pengawakaning wahyu kamulyan lan wahyuning katentreman. Lajeng ngersanipun paduka sinuwun menawi sampun kasembadan garwa Dewi Purbawati lan Dewi Probosari napa lajeng negari mriki negari Traju Trisna mriki badhe dadi negara sing mulya gemah ripah loh jinawi. Kuwi genah kok, wis dadi gegayuhanku. Nalendra utawa ratu kuwi mesti mikirake kawulane. Dina samengko negara Traju Trisna kang kena aradan, kena lelara pagebluk mayangkara. Wangsiting Bathara bisa waluya jati temah nirmala lamun to aku bisa mboyong putri sakloron. Nggih matur niku. Negarane tentrem, negarane ayem kedunungan sinten wau? Dewi Purbawati karo Probosari. Ah nggih, Purbawati Probosari. Lah lajeng kersanipun sinuwun Prabu Bama. Pawan Patih pancat nyono pawan.
Kula wonten dawuh mirsina nala angger bumanara kasura. Mara diyaki perintahno. Perintahno wadyabala kang pepethingan syukur iso budal kabeh. Kados pundi? Syukur prajurite iso budal kabeh. Nggih. Nek ora iso mangkat kabeh yo sing iso wae. Nggih, nggih. Ini sakit kabeh niki. Longgar sedaya. Mboten wonten kegiatan. Sambene paling nek ra wayangan ya melu jaranan Jonegoroan. Cangkemmu lah. Bagus. Yen pancen kaya mangkono, dina sak mengko panjenengan ingsun bakal sowan ana ngarsaning Prabu Darmanadewa ing negara Widabara Citu muli tak tembung Purbawati Tarasan Probosari. Kudu dadi bojoku. Muga-muga traju tresna antu kamulyan hantu katentreman. Menjang menapa bidalipun sang Prabu anak Prabu Boma. Besok datak ngenteni apa? Surak gotong royong dadi tengara budale Wadyabala enggal kirapno Wadyabala traju tresna sak cukupe Paman Pati Bancatnyana dawuh dhateng senika nggih. Budal dina iki.
Ait.
jilangenira sang nar bakti lampah hira alon kinarebak badaya yuwarna nira Iwang suksma mangadi luwih payungana mring panjenengan ingsun sumrambahe para warga gung ingkang mapan ana ing Kukuban negara Widarba Ruci anak Anung Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa nggih anakku bocah bagus, anakku bocah sigit, anakku bocah Jentara Kulup Darmana Sekti. Kula wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama. Kepareng animbali ingkang putra kula pun Darmana Sekti. Apa dene jeneng sira Yayi Patih Dirgabau? Kawula nuwun. Nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Darmana Dewa. Ing dina kalungguhan iki panjenengan ingsun Ratu Widarba Ruci Prabu Darmana Dewa ora bakal miji pisowananira sekabehane ya sabab
Ya sabab jeneng sira kabeh wis padha sumurup. Yen tori palungguhan iki sitinggil negara Widarba Ruci kerawuhan sawijining priyayi. Nuwun inggih Kanjeng Rama, mangestokaken dawuh sasana saha wanci kula borongaken Kanjeng Rama Dewaji anggenipun arsa Hamanem Brama dumateng ingkang nedeng Kesdu rawuh. Ya, mengko dhisik to Kisanak. Aja disengguh aku iki angkuh nanging dasare pancen durung wanuh kang sarta durung weruh. Mula panjenengan ingsun mitambuh baya sinten? Baya sinten Kisanak ingkang nembe rawuh. Inggih. Amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing ila duni dumawaing tawang towang. Sang Prabu menawi jengandika Sang Prabu ndangu dumateng jasad kula. Kula menika wingking saking negari Ngastina inggih winastan negari Gajahhoya. Kekasetipun sinuwun anak Prabu Duryudana sudi amastani nami kula Rekyana Patih Harya Sengkuni Gusti. Bet ladalah. Ormaos kawali ingkang dados raos kawula. Dados Rekyana Patih Harya Sengkuni niku jengandika kuwi. Inggih. Wo inggih. Kula sampun nate mireng kondangu mandangipun ning sumurup priyayine inggih nembe sepisan ji niki. Paduka Patih Sengkuni kondang dados patih mapan wonten negari Hastina. Kondang patih sing wilet, kondang patih sing wulet, ketambahan patih sing lecet pun ngaten mawon. Lho ora aku ora maido panjenenganmu iki patih sing lecet. Pun to niku kula sing nambahi dhewe, nggih. Dadi timbang diarani karo wong luwung kula ngakoni piyambak. Patih sing wilet, patih sing ulet, turta patih sing lecet pun ngaten mawon. Nggih. Rumaos gumun setahun jembleng serendeng. Tanpa kanyana-nyana turta tanpa pariwara sadurunge jengandika Rekyana Patih Harya Sengkuni rawuh ana ing praja Widarba Ruci kene. Kendhih kemrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya panjenenganing sun kepengin muninga. Saktenane ana wigati apa dene jengandika Sang Apatih Kesdu rawuh ana ing negara Widarba Ruci kene. Monggo ndak aturi paring dawuh Sang Patih. Hanjarah Kang Puspitorum kasiliring samirana mrih Sekar gadung ngas gandanyo maweh raras rehaning driya ong
aja ana tembung Durgama Sangga Runggi, aja ana tembung rikuh kang sarta pekiwuh. Pramila panjenenganmu ndak aturi paring dawuh Rikyanapate. Inggih sinuwun. Anggen kula prapta wonten Sitinggil negari Widarbha Ruci Kejawi. Kejawi mertuwi dumateng Kawidadan Paduka langkung rumiyin. Kula ngaturaken sungkem bekti tandha pengaji-aji kunjuk dhateng Prabu Darmana Dewa Nalendra ing negari Widarbha Ruci. Ya wis ndak tampa agawe suka legawaning ati. Ya mung tiba sepadha-padha Rikyanapate. Lah dene selajengipun kula sowan wonten negari Widarbha Ruci mriki estunipun kula dipun utus kalian sinuwun ing Ngastina anak Prabu Suyudana. Awit menapa? Awit anak Prabu Suyudana kepingin sanget angraketaken kekadangan, nyupeketaken pasederekan ing antarane negara Hastina kelawan negari Widarbha Ruci menawi saged dadosa kadang sinarahwadi. Tegesipun boten wonten jurang pamisah ing antaraning Praja Ngastina kalian Praja Widarbha Ruci. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Ya Rikyanapate, Harya Sengkuni ora dadi baya pangapa malah dadi bombonge ngati. Awit sinuwun Prabu Duryudana mono kang kepengin angraketake kekadangan kalian panjenengan ingsun tak tampa kanthi tanganku loro kanthi lila legawaning ati. Mujudake kanugrahan ingkang agung jernyatane panjenengan ingsun mung Nalendra ingkang cilik ratu sing mung prasaja ewadene bisa sinengkakake aluhur gegandhengan kunca kelawan panjenengane sinuwun Prabu Duryudana. Nuwun inggih sinuwun. Nah, ndungkap salajengipun atur kula namung minangka talang atur saking anak angger Duryudana. Dinten sakmangke anak angger Duryudana titip dawuh dumateng kula kinen ngaturaken dumateng jengandika sinuwun Prabu Darmana Dewa ratu ing negari Widarbha Ruci. Sinuwun Duryudana titip atur apa Sang Patih? Mekaten nggih sinuwun. Negari Ngastina menika ora negara sing agung turta ageng. Dasare ya bawera kuncara anjayeng bawana mbrebeki ing jagat raya. Nanging Gusti, nanging kahananipun negari Ngastina ing rikalenggahan sakmangke ndadosaken kuciwaning penggalih anak Prabu Duryudana. Awit menapa? Awit panjenenganipun sinuwun Duryudana sakmangke dipun ridu kalian ingkang putra putu kula ing kasatriyan Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandrakumara. Ngono Sang Patih, inggih lakar kasinggihan. Dados sakmangke menika sinuwun Duryudana ndawek prihatos jalaran si Lesmana ingkang tembenipun ginadang-gadang minangka dadya Nalendra mapan wonten negari Ngastina dinten menika nedeng nandhang sesakit. Sakitipun putu kula Lesmana madal salwiring usada senadyan sampun kathah para pandhita para brahmana kang sarta wigudebya ing pengajap paring usada dhateng Atmajendra Ngastina ewa semanten malah gagar wigar datanpa karya. Wusana pepes kekes angles bayuning angga angganipun angger anak Prabu Duryudana. Nah, saklebeting
Saklebeting putu kula si Lesmana nandhang sakit. Piyambakipun putu kula si Lesmana Mandra Kumara menika ndeleming. Si Lesmana menika ndeleming nyebataken naminipun wanita. Sajroning sesakit putu kula Lesmana menika ndeleming nyebataken satunggiling wanita. Lah, sinten naminipun wanita kala wau inggih menika Nini Purbawati kelawan Prabasari. Lah, saksarengipun dipun teliti, tinemunipun jebul Nini Purbawati dalasan Nini Prabasari kala wau, tinemunipun jebul putra putri Paduka. Nah, pramila sowan kula mriki dosi nuwun. Sowan kula mriki badhe ngebun-ngebun enjang Anjejawah sonten dapur anglamar putra putri Paduka nenggih Nini Purbawati lan Nini Prabasari. Kekalihipun sageta kula boyong nedya kadhawuhaken kalian Atmajendra Ngastina. Nuwun inggih putu kula si Lesmana Mandra Kumara. Sumangga sakmangke Purbawasesa kula pasrahaken dumateng jengandika sageta putra putri Paduka dados garwanipun Atmajendra Ngastina si Lesmana Mandra Kumara supados si Lesmana Mandra Kumara putu kula enggal saged waluya jati temah nirmala sinuwun. Wah,